Ilate wong Jawa yo sarapan nek urung sego iku urung marem. Dan kebetulan gek sore ki ana sing kei bayem dadi tangi turu langsung tak cemedhing, ki tak godhog bar tak umbah tak kop ambek uyah digodhog. Ngene kuwi jenenge nek ning nggonku ngurap yo, ngurap godhong telo, ngurap bayem. Nah, tak tinggal sik aku arep mek lombok pe tak sambel ki engko. Iki lombok tandurane bojoku dhewe ning pinggir omah luwung yo sak wit iku. Ana 3 wit deng iku wis cukup dienggo nyambel dienggo kelan. Nah, iki tak jarno sampai abang-abang ini ki men pedese muantul. Metik lomboke wis cukup, mari kita kembali ke pawon. Niku anakku ben dicukuki kabeh sing kuning-kuning. Mari kita goreng iwake dulu iki, iwak asap, iwak pe sing tuku ndek wingi tak simpen untuk kulkas, terus tak goreng pakai uyah yo. Ben ngono goreng sambele lombok sing tak cukup mau terus diulek sampai lembut. Urape mau ya wis mateng, wis tak tirisno, banyune ben mudhun, bar ngono sambele wis lembut, iwake didekek diunyet-unyet-unyet ben nyampur mbek sambele. Arek ndekek urape mau yo. Nah, iki beres, bar ngene terus sarapan, monggo.